nadyan wujud temong peksi sing isor witi ngrasani pripun bugel rupane rapate bagus suarane apik men jare yang uti sing ndi sing iki apa sing Wonogiri uti Mas Bogel menika pripun kepanggih asline ganteng napa mboten bagus napa mboten menika matur nuwun Pak Rasido bawa ora masalah aku wis bawa ya elek-elek aku ning kene oh gak dia sing ngomong elek sapa trimo aku sing ngomong elek sapa Pak iki lho Pak bagus napa mboten menika Pak aduh kaya mriko tekan iki lho Pak Dadane awet esuk lho. Ki jarene leh ngene, Pak. Mas iki ini semangat tenan lho, Mas. Bagus napa elek? Bu. Bagus napa elek, Bu? Bagus, Bu. Tak teruske. Agawe tak lining pronto. Lah kowe ndek fans ning kene Mas. Jakarta kok. Mau sing foto karo aku lho Cing San. Mbok menawa enek mbok rondo to. Mbok jodohan karo kowe. Maaf, rondo, sorry no. Lho, terus lah seneng aku cah nom-nom. Oh, golek sing perawan. Kimcil-kimcil. Malah gilani. Mboten sah nyawer Bu, kajenge sepi sisan Bu. Mboten sah. Masa napa saweran? Nggih. Alus manis. Mikir sing mati yo Dik aku muni ngono kuwi mau. Nono iki melu-melu mate. Aku ompono ketok esensi karo sampean lho Ken. Alus manis tur mrak ati. Wis suwe nggon kula lono. Golek isi. Ketoke buke ke anu kok kegawa ngimpi tenan lho Mas. Ben ae nanggap dhewe Bu esuk ben. Engko parani rono yo. Hah? Parani yo. Oke, baik. Iya to? Heeh. Ben engko kepethuk Om Bogel jarak dekat piye? Lah iya ben Bu, saking asli kadoan mirsani bagus iki lho, to. Bu. Mangke lek dicedhaki pripun nggih? Nah. Lali meneh. ora dadi golek sing bodang kuning. Lah. Ngene kok. Kok lali bae. Lah iya. Goleki. Dikira aku ki epilepsi apa piye? Kuning ngono lho. Golek isi podang kuning. Halo. Cok ngono to, Mas. Ya ora apa-apa Mas, iki sing slering ki ora cangkemku lho Mas. Miku lho. Halo, manis. Dek kuwi neh. Lah, dek bulet ae. Iba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo keculke Mas Maman ben penak Uti nggih podang kuning dados nggih pundi wau MC-ne njaluk aku wae Kak esuk awaning omah wis nodak rasa keluyuran kanggo leki sing tak sayang mobeng mitir kanggonku goleki ora krasa esuk awan
nyanyi. Pamundutan Eyang sampun nggih Eyang. Yo Cok, Masno. Bek santayuk sinarengan Semar Mulya campur sari. Sining kuyung Semar Mulya Channel ugi cerah foto video syuting. Sumangga, sumangga. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Ayo mas, icing miring. Ayo mas, icing miring. Timun sigarane ayo banget regane mas. Icing miring. Ayo mas, icing miring. Ayo icin miring, ayo mas, icin miring. Jolalilo. Monggo Pak Parian put kowe iki moga-moga ae. Gen beksa mriki ngono lho Mbah. Timun. Timun meneh. Dek gak kaya sedak malam ya Mas. Sedap malam. Oh alah, gojok kan ya sing nyaron malah udut. Heeh. Kowe parian sebecik tur mendidik. Aja liyane timun. Ya itu pun ngetan. Kowe mau wis liyane ngetan. Blarak. Iya blarak ore. Kok kaya wong dodol to, Mbah? Kayak tukang perabot lambemu. Lho parian yo ngono kuwi kaya. Dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Cari lurik suwek pinggire. Aja dilirik ana sing duwe. Terang ijo jadi untir. Yen diuntir merenungi
sing duwe bojo aja dipikir yen dipikir sing duwe nesu ayo ayo bang direng ayo ijing direng colali Bogel sedih kok loyo kok loyo mbah lah ya mbuh iki wis penak dik ya kowe sing parikan becik tur mendidik nano yo semene nano apa wi mau apa Om Maman kok yo parikane kok saru-saru lho kok kaya kelingan sing dhisik-dhisik tekan kono-kono barang lah kangen ya Mbak Serabi legit. serabi legit apa Mas larang regane iki nyawa taruhane aku kapok man haho ya nesu to ya kok nek gak tau MC Sragen yo ngene iki ya to haho ya bayami kuning-kuning ayo mesu mening es kicing miring ayo mas kicing miring timun sigarane ayo bangun keluargane yo tangane lho Dek beksan iki ngetutne karo sekarane kan tapi ya aja rusuh mosok ya ngene-ngene aku sing ngono sapa Dek mbok gatekke delutan lho semene lho ora mau nang ngene mau nempel-nempel aku mau nempel-nempel lho Dek aku ora nempel modar segene modene syutinge ya mbah ayo to Mas nempel to Mas mah arep ngukur aku ayo Mbak Bukil kenten Tanjung Perak yo emah perapatan dawa sukete aja pegatan larang regane Mas kicik miring ayo Mas kicik miring siji loro telu papat lima enam pitu iki diprank ya kamu ya Dek, sing jelas sing luput aku sing salah aku dina iki aku cuti kaget ae seneng perkara belani iki rombongan putra apa kae jenenge putra Semar Mulyo. putra Kowe iki putra kencana nggone Maman. Semar Mulyo kene iki nyambut malah dicethake. Sampun nggih Pak kijing miring nggih. matur sembah nuwun. Nggih. Gerong masuk. Monggo Budi. Monggo Bu Ardia. Mbak Diana monggo.
Niki Bude sinten asmanipun? Bude Maryati. Bude Maryati. Kamu siapa, Dek, namanya, Dek? Mas Ferdi. Mas Ferdi niki Pak D. Joko. Pak Joko, Mas Ferdi. Pak D Joko. Nah, nyaket mriki malah. Ayo. Kowe kok seneng men bojo loro to? Enak jare. Ya, urip pono kudu abdi. Kopi tak tukuke. Sini Gombel. Iya, bojo loro. Iki dimedle karo saping gunung sik. Bojo loro. Oh, bojo loro. Guys, disuwuk, Mas. Bapak ning ndi mau Bapak? Njuk sangu Bapak ayo, Rene. Rene njuk sangu Bapak sik. Gak iso iki, gak iso. Dilebokke Dek Tuti. Njuk sangu Bapak sik. Pak njuk sangu nggo nyawer. Ndang. Njuk sangu Bapak jare Bu. Njuk sangu Bapak jare jangan kemana-mana dulu. Nah, lagune bojo loro.